Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu Kepala SMP Negeri Setunggal Ponorogo, ingkang kawula hormati Dewan Juri, Bapak Ibu Guru, karyawan karyawati SMP Negeri Setunggal Ponorogo, ugi rencang-rencang sedaya ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin, sumangga kita sami ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun maringi hidayah ugi rahmatipun dumateng kita sedaya. Saengga kita sedaya saged makempal wonten ing mriki kanthi sehat walafiat. Salawat ugi salam ugi tetep kalimbahaken dumateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun umatipun wiwit jaman jahiliyah dumujo jaman islamiyah. Kados tentang jaman ingkang kita alami sak menika lan ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing wonten yaumul kiamah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wonten mriki kula minengkani pranoto adicara saking kelas 7E keparenga ngaturaken raracening adicara ing enjing punika. Adicara ingkang sepindah pambuka, adicara ingkang kaping kalih pacelaton ugi seni tari, lan adicara kapungkasan panutup. Adicara ingkang sepindah inggih punika pambuka. Monggo sesarengan kita bika adicara wonten ing enjing punika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken adicara ingkang kaping kalih inggih punika seni musik, seni tari, ugi pacelaton kanthi irah-irahan Denok Deblong saking kelas 7E. Wilujeng Amirsani. Denok lagi lungguh karo mangan kerupuk. Cuk-cuk deblong teko ngageti Denok sing lagi mangan kerupuk. Astagfirullahaladzim, ih nyapa sih Beki? Ih nyapa sih kamu mesem-mesem dewe? Pediau. Kan aku harus pulang tahun mbak, jadi bisa saya dur. Halah, Beki harus pulang tahun untuk eka seneng mentok. Emang gue ulang tahun harus dirayakne? Gue gak pernah tau dirayakne pas ulang tahun. Aku lo nek ulang tahun mesti dirayakne karo bapak karo ibu. Tak omong nih ibu karo bapak weh. Ibu, bapak.
Yoh yoh napa to ndelok nyelok ki sing apik to sing sopan aja bunga-bunga. Ayo napa to Cayu? Kan aku arep ulang tahun to Mbak. To Pak. Nah, aku lah cina sempat badan niku mesti dirayakne badan niku. Nah, aku lagi kepengen, Pak. Piye yo nduk, duwite Bapak iki kari sithik lho. Kan aku duwe tabungan, Pak. Lah yo Pak, ra apa-apa lagian ki ben adewe ki koyo ketok sugih ngono lho. Yo wis, karepmu lah timbange salah aku. Nek ngoten kula pamit rumiyin nggih, Pak. Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, Blong. Kowe ulang tahun arep ngadakne acara apa? Aku pengen ngundang tari-tarian, Pak, ben meriah acarane. Yo wis nek ngono kok sore ayo ning gone sanggar tari. Enggak iso. Ora iki. Mama. Aku mikir apa? Ini kok gak bisa. Ah. Cek. Ing sanggar tari. Cek, gak bisa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah deblong, menapa kok mriki? Bapakmu enten, Nduk? Walah wonten, monggo mlebet rumiyin. Pak, wonten tamu. Monggo pinara. Wonten napa nggih? Niki kula badhe ngundang penari agem acara ulang tahunnya deblong. Acarane dinten apa kalian jam pinten? Dinten Kamis jam 8, Pak. Sekejap kula tingali jadwal. Nggih. Insyaallah saged. Nggih, Pak. Niki kula sekeluarga badhe pamit rumiyin nggih. Nggih. Assalamualaikum. Ing perjalanan mulih. Pak, belum mulai dhisik ya. Aku arep ketemu ibu-ibu dhisik. Nggih. Ibu-ibu. Wening dia swirake to. Kae kan lagi ketemu to. Aku kan sibuk. Apa meneh anakku deblonge arep ulang tahun. Ya aku nyiapne acara ulang tahunnya to. Ya Allah, ulang tahunnya dirayane uduhe ngono kuwi larang to. Ribet pisan. Lah iya, larang pisan. Nggih kok dengaren ulang tahunnya dirayane. Udah aku sombong ya, tapi kan duitku kan terake, jadi iso rayakne. Ya wis ae balae timbang ngono wong pamer. Sopo sih sing pamer? Ya ngono kula wong ra tau ngrungokne ceramah ki. Ayo jurani teko ya. Iya. Iki sopo bareng? Mama. Seto. Ing dina ulang tahunnya deblong. Aku ayuman ta dina iki. Kapan to mulaine? Alah, ayunan ya aku. Paling ulang tahunmu 10 menit kah? Sabar ya to. Oh iya mbak, jane aku arep omong. Aku ki pengen melu nari, tapi piye ya? Ya monggo ibu lah, ngapain omong ning aku? Oh ya, sana mbak, aku tak golek ibu sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ing perjalanan golek ibu. Yo, ibu ki jane ning ngendi to?
Wes ada dong goleki kok ora ketemu-temu. Jane nang ngendi to? Tumben ya dalane sepi. Aduh, wedi aku. Apa aku mulai hae? Ya wis lah aku mulai hae. Cuk-cuk ing dalan enek sing bungkem lambe lan irunge deblong. Aja rame we. Mengko arek wong krungu terus rene kan bahaya. Loh, aku ki diculek to. Weh, api ya kaya ini film-film ngono. Weng emang nyapa weng nyulek aku? Kowe kan arep ngayakne ulang tahun to. Mesti kowe wong sugih, dadi aku pengen nelpon bapakmu terus aku ngirim duit ning aku mesti wonge gelem. Aduh, meke aku. Lah bapakku lho ora duwe HP, piye lek mu telepon? Lagian aku ngrayakne ulang tahun yo gawe duitku dhewe. Halah ra mungkin lek ra duwe HP. Lah wong kowe iki lho wong sugih. Wis lah males aku ngomong karo kowe, mending aku tuku kopi sik. Piye sih enak to penculik kaya ngono? Piye ya? Apa aku njaluk tolong ae ya? Tolong, tolong. Le. Iki deblong to? Iya, kowe kok kenal aku, weh. Terkenal ya aku. Le, aku kan sing melu nari ning acara ulang tahunmu. Akeh wong sing goleki kowe lho. Ayo gendang ale. Heh, sapa kowe? Akhirnya penculik nyerang penolong. Nanging acarane deblong dipungkasi karo tarian.
yang penting aku bisa melu nari. Ya wes dok. MC, MC, MC. Adicara ingkang kabukas inggih menika panutup. Monggo sesarengan kita pungkas adicara menika kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Magatan punika pacelaton ugi seni tari saking kelas 7E. Mugi-mugi bisa nglipur pamirsa sedanten. Tuku santen datang peken. Pekene peken Bringharjo. Kula kinten cekap semanten. Sedaya lepat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.